Ya adik iki enak apa ora ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh, Mbak Siti to? Heeh. Lah sampean lho suwi rarene nang ndi? Nang omah wae repot lah kok. Kene mlebu. Lah rene. Mlebu kene. Kepala rene, penarang rene. Iya. Kene enggak kok. Aduh, dolane ra kober. Lah sampean kok ngendi, Mbak? Kok omah apa kok warung? Kok omah aku mau. Oh, nyelakne rene. Heeh. Wong wis suwi ra tau dolan. Nek ra nyelane iki lho ora rene-rene. Lah ya diarep-arep ora teko-teko. Ya wis Lana aku tak pamit ya, nang omah mau urung masak mau bapak orang tinggal sayur. Oh iya, Mbak. Enggak apa-apa. Sesuk dolan meneh ya. Balik ta, Nduk? Iya balik dhisik anu wis suwen ket mau. Mbak, engko enteni dhisik. Piye? Kok tak gawani jajan. Ya. Salam iki mau. Repot dikei jajan barang. Iya ora apa-apa wong eneng. Lah ya matur nuwun ya. Iya. Lali tak ganti wong. Gawe tiwul. Oh iya, gawene tiwul kok anake ora digawani iki lho. Kita ganti wongnya mesti. Mbak enteni dhisik iki. Wala ya Allah gane dewe sampeyan mbane. Matur nuwun ya Mak ya. Muga-muga Mak sehat terus rezekine lancar ya Mak ya. Amin. Ya wis aku tak pamit Mak. Ya, ganti ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.